Ribung debat-debatan. Ya tapi kan aja kayak budak cilik ya. Marahi masyarakat. Marahi masyarakat ora bener. Wong durane bener ora bener ya. Mudan. Mati bakar di sini dere. Siapa ngene zaman budak cilik? Rakate di pada boy. Iya sih, luar biasa. Kowe mikir kang asrone mari ge. Tokane ora bae. Ini kaya budak cilik kaya kaya bakul geling nah Vivian. Engko ketemu ni. Tukaran kok ketemu nang kebondewekan. Rp16.000 Ha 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 ha.